lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Ini ki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Heeh, kowe rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki ketingale. Bisa niki ya. Heeh. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi, Pak. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedhek kene. Oh. Terus dek wingi nganane nggih wayangan. Ya, nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Ya enek sing nyanyi. Ngono Uga aku salam kawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya, iki mau do salaman kelawan aku, Mas. Sapa ki mau aku lali? Ya Tole Bimo, terus Akbar, ya Chandra, ya dan lain sebagainya. Yuk, terus gambarmu uga ketoprak sih, Mas. Tuh, ya. Oh iya. Kancanana aku sik. Aku tak njaluk matete songo luwih dhisik, Nok. Oh, ngono Aku gelem rono, pokoke aku njaluk disugatakake tari khas Jawa Timur ya kuwi tari remong. Tari remong ya.
Jawa Timur kuwi duwe kas tarian ya kuwi tari remong sing nari sapa salah sawijining maranggana supaya ngremong mbuh wujude piye bakune awake dhewe aja kalah lawan SMK PGRI 1 ing Nganjuk sing tansah nguri-nguri budaya Jawa. Mula tepuk tangan buat SMK PGRI 1 Nganjuk ya. Maka Mas Mbak Okva Lika dari Sidoarjo Jawa Timur yo. Sate
tepuk tangan yang meriah untuk kebudayaan asli Jawa Timur tari remong. Insyaallah pertama kali digelar ana ing wewengkon Nganjuk Jawa Timur selama ini wiwit tahun 2012 nganti 2020 awake dhewe asring soman ana ing wewengkon Nganjuk digelar merga iki sing diarani awake dhewe sing wis aturke ana ing ngarep aja nganti kalah kelawan semangate lan kreativitas yang sangat luar biasa para siswa siswi bapak ibu guru ingkang mapan ana ing SMK PGRI 1 yang ada di Kota Nganjuk. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat sekolah kita yang hebat di Jawa Timur ini. Allahumma sholli wa sallim yuk waranggono jumeneng sedaya. Sayyidina Muhammad kanthi iki mau lelagon sing bernamaskan religi ndonga bebarengan ya nok ya muga-muga kanthi sarana gelaring kabudayan wayang kulit dalam rangka
Dies Natalis ya utawa hari ulang tahun ya SMKP GRI 1 ing Kota Nganjuk Jawa Timur ya yang ke-46 nyenyuwun marang purbaning Gusti Kang Maha Suci Gusti Kang Karya Jagat muga-muga bisa slamet sekabehe slamet para warga masyarakat ana ing Nganjuk slamet sedaya ingkang lenggah wonten ing SMKP GRI 1 Nganjuk slamet sedayanipun donya lan akhirate Allahumma amin ya rabbal alamin. Heeh iki pancen tontonan yang sangat luar biasa no. Oh ngono iya wayang kulit utamane ana ing Nganjuk ki nek wis jeneh enek wayang kuwi sing pareng mirsani bareng ramuh pirang-pirang saya-saya bengi iki lain daripada yang lain ya ya lain daripada yang lain tegese sing dikapnik emak piye. Nah awake dhewe bersih desa wis kulino ning desa-desa sekabupaten Nganjuk ya ana ing kecamatan-kecamatan wis kulino yen perlu ana ing alun-alun Nganjuk wis bola-bali no ya ning nek ana sekolahan ana ing lembaga pendidikan menengah kaya ngene iki insyaallah lagi pisan iki ya bot-bote para pepunden sing mapan ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk utamane Bapak Kepala Sekolah Bapak Dr. Andes Lukman MPD sing selalu dan selalu mempelopori tidak hanya meningkatkan babakan pendidikan juga karakter-karakter para siswa-siswi sing mapan ana kene juga selalu melestarikan budaya kita terutama adalah wayang kulit. Oh ngono ya yang iya ngestake dawuh dadi pas ya yang upama wayangan kuwi dipapanake ana ing papan pawiyatan utawa lembaga pendidikan contohnya kaya dene SMK Negeri utawa SMKP GRI 1 Nganjuk utawa Kaprai Sinebut Sekarisa Nganjuk ya wis pas wis trep murga pengenalan wayang ana ing sekolahan kuwi ben iso ngrembaka wayang men saya ditresnani marang para kawula-kawula muda. Oh ngono ya. Ya ngestake dawuh yen ngono. Iki merupakan sekolahan sing mempelopori ya untuk pengembangan seni wayang kulit tidak hanya wayang kulit seni liyane ya diopeni ana ing kene. Oh ngono pendidikan karakter juga penting tumrape para siswa-siswi sing ana kene. Nek ora kleru Ki Hajar Dewantara pendiri Taman Siswa kuwi mengatakan yang menentukan karakter siswa-siswi utawa generasi-generasi penerus bangsa Indonesia kuwi gumantung kelawan telung perkara. Oh, telung perkara. Kuwi yang menentukan sing darani dadi lan orane karakter-karakter tunas-tunas bangsa. Oh, ngono ya. Sing angka 1 lingkungan keluarga. Oh, lingkungan keluarga. Ya. Keluarga kuwi uga dadyasana menentukan karakter-karakter siswa-siswi utawa generasi-generasi penerus bangsa Indonesia. Kaya siswa-siswi sing ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ya. Sing angka 2 lingkungan. Ya. Lingkungan sekolahan. Oh, ya. Lingkungan sekolahan kuwi juga mempengaruhi terhadap kepribadian juga karakter-karakter tunas-tunas penerus bangsa Indonesia. Oh iya. Terus sing angka 3 lingkungan masyarakat utawa tempat bergaulnya para tunas-tunas bangsa. Telu-telune iki waton iso menyaring dan bisa mengambil segi yang positif ninggalke sing negatif insyaallah bakal dadine kaya siswa-siswi sing mapan ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk Jawa Timur yang siap untuk mempelopori generasi-generasi yang akan datang yang bisa menjadikan sarana Indonesia lebih maju dan lebih kokoh dan semakin membara di dunia ini. Wah iya. Ayo ngono ya aja jan nyenengke temenanan.
bengi iki pancen beda karo bengi-bengi liyane. Sebabe bengi-bengi liyane prai ning omah umur PS-an. Oh ngono. Dadi iki sing kepareng rawuh ya pirang-pirang. Oh ngono, sing kepareng rawuh pirang-pirang. Ya. Pokoke acung jempol. Kepara adicara kaya ngene iki bakal dirutinke setiap 1 tahun sekali gelar pagelaran wayang kulit. Ya. Men wayange amake dhewe kuwi semakin dicintai oleh generasi-generasi Gen Z. Ya. Ya. Nyatane para warga masyarakat ana ing kutha Nganjuk ya bengi iki tumplak-blak nganti sekolahan sing jembare kaya ngene, ombone kaya ngene ora muat untuk menampung para pecinta-pecinta wayang kulit di kota Nganjuk yang hebat ini. Heeh. Pancen ya kaya ngono nak. Penggemar-penggemar Dwijalaras Indonesia wis tumplek-blek etan lor kidul padha nglumpuk bengi iki alhamdulillah diganjar terang ora udan. Oh ngono ya wis tak dawuh. Selamat dan sukses untuk SMK PGRI 1 Nganjuk ya yang pancen luar biasa ya. SMK PGRI Nganjuk memiliki jumlah siswa terbanyak loh Yung. Apa ya? Ya. Tadi kene iki dadi sekolahan SMK terfavorit di Kabupaten Nganjuk. Oh ngono ya. Siswane pirang-pirang nek ora kleru 2529 siswa. Oh ngono dengan 9 konsentrasi keahlian. Contohnya 1 desain pemodelan dan informasi bangunan ya. Sing angka 2 teknik komputer dan jaringan. Sing angka 3 teknik instalasi tenaga listrik ya. Sing angka 4 teknik kendaraan ringan. Sing angka 5 teknik sepeda motor. Oh iya. Sing angka 6 teknik pemesinan ya. Sing angka 7 teknik audio video. Sing angka 8 teknik pengelasan ya. Sing angka 9 desain komunikasi visual. Oh ngono ya. Ditambahi dengan 16 ekstrakurikuler. Oh ngono ya. Prestasine apa ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk sepisan babakan pramuka ya kuwi prestasi yang perlu kita ketahui ya kuwi juara 1 nominasi pioneering terkuat lomba pioneering sekuacap Nganjuk Agustus 2025 ya. Aku lek karo basa Inggris rada uangel ilatku kadung ilat Jawa ya. Sing angka 2 juara harapan 1 lomba sesorah utawa pidato dalam bahasa Jawa. Oh ngono piala-piala sing wis diraih Fadil Jabar juara 1 speed klasik U16 putra dalam kejuaraan panjat tebing Tulungagung Klibeng ya sekaresidenan Kediri ya ya. Juga harapan 1 Kejuprof panjat tebing Jawa Timur 2025 lan liya-liyane ya oke banget prestasi-prestasi yang diraih oleh siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk yang patut dibanggakan. Oh ngono ya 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 nak iki mongso ngelak wanci ya terutama terima kasih untuk Bapak Kepala Sekolah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk utawa Sekarisa Nganjuk ya Bapak Dr. Andes Lukman MMPD juga para bapak-bapak guru ya ibu guru wali murid oh ngono anggota komite varias karyawan dan lain sebagainya oning SMK PGRI 1 Nganjuk ya yo aku sore mau gawe lelagon gawe lagu ya bot-bote nggonmu tresno kelawan para ingkang lenggah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk ya aku gawe lagu larase pelokno. Oh sing diaturke lagune apa Sinom. Oh Sinom
Aku rek-orek sore mau gawe tetembangan. Oh ngono ya. Ya. Ah. Yo, catetane wis enak to? Ah, sampun wonten apa dereng? Dibawani luwih dhisik mengko dibajutke ndangdute. Ngono, ah. Ya. Monggo salah setunggal kula aturi ngumandangaken ya bot-bote kecinta aku terhadap SMK PGRI satu Nganjuk yang sangat luar biasa. Oh ngono ah ya. Oke Mas, sing suarane banter bantas Mas Wisnu siaga nggih. Nah ya. Coba kaya ngapa? Sing magepokan kelawan paharjan bengi iki pengetan hari ulang tahun utawa dies natalis yang ke-46 tahun. Semoga semakin jaya-jaya selalu Hanjayeng Bawono dan menjadi sekolah percontohan di seluruh Indonesia. Nah, ya Mas, kelaring. Ya, coba. Kelaring kang ambal waraso rangkaian dari hari ulang tahun dari sekolah ono ing SMK PGRI 1 Nganjuk Jawa Timur. Ya, beberapa rangkaian acara, puncak acara adalah pada malam hari ini. Ya, terus ing SMK PGRI sore mau wis digelar uga kesenian-kesenian ana siswa-siswa kene sing nyampur sari, sing nabuh gamelan. Luar biasa ya Yung. Terus ulang tahun yang keberapa Mas? patang puluh 6 Maretso 46 Maretso tegese 46 tahun. Oh, berdirinya SMK PGRI 1 Nganjuk juga sini adalah memecahkan rekor hanya di Nganjuk utawa hanya di SMK PGRI 1 Nganjuk mempunyai bangunan yang bertingkat sing ana live ya mung nang kene liyane sekolahan rong ana sing duwe. Wah, ngono ngarepe mau bangunan ning dhuwur terus enek lipe. Aku mau munggah medun ngono. Ngrasakne lipe gumun kok iso munggah dhewe ya. Ya. Biasanya aku ora numpak lip, numpak mboke Caca dadi. Nah, iya. Ya. saben taun dan pengeti saben tahun dipengeti. Oh ngono. Kene iki saking favorite sekolahan siswane nampa ki nganti nulak-nulak nduk. Oh ngono. Iya ya nganti nulak-nulak murid ya mergo wis terpandang ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh iya 2500 siswa kuwi akeh lho nduk. Oh ngono, siswa terbanyak ya. Terus wus manunggal nyawiji Sekarisa utawa SMK PGRI 1 Nganjuk manggon ning endi Mas? mapan aneh kutha Nganjuk. Mapanan ning kutha Nganjuk ya. Es. Ya, terus saya kondang ngrembaka saya kok kondang ngrembaka saya kuncara Anjayeng Bawono. Ya, terus nuwun sewu Mas. Mriki menika kepala sekolahé sinten sing mandhegane sinten Mas? Pak Luk
Lukman kang mandhegani Pak Lukman kang mandhegani tegese kepala sekolahe panjenengane Pak Lukman. Oh ngono. 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oneng SMK PGRI 1 Nganjuk, memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya iya. Dadi iki ngiras pantes peresmian gedung baru sing ana ngarep sing mapane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi ya heeh sing ana live kuwi heeh juga peresmian itu. Oh ngono ya terus hamba muji donga memuji supaya piye Mas? Sadaya mangke raharjo sedaya manggih raharjo, becik kepala sekolah, bapak ibu guru, karyawan, bapak ibu wali murid, komite dan semuanya saja sumrambai para warga ana ing Nganjuk manggih raharjo wilujeng ing Sambikala. Ya. Yen ndok ditembangke gek nampilke sinden cilik lho selak kabutan gelungan kae. Ngono ya iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer ya kakian omong-omongan bakune intisarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Oh ngono mula iki simpingane wayang saka wis tak aturke ana ing ngarep lek ku ngrangke wong ki Cakala Mangsa iso omong Cakala Mangsa ora mudeng. Kurawa kuwi cacahe 100 Pandhawa ana 5. Nek Pandhawa 5 genah Puntadewa Werkudara Janaka Nangkula Sedewa. Ning Kurawa 100 ki endi wujude? Sudah saya buktikan ini yang ada di sebelah kiri. Iki wujude para Kurawa sing cacahe ana 100. Nek ora percaya itungen dhewe. Kurawa 100 Prada Mas kabeh kaya apal jenenge Kurawa 100. Gak apal aku lek maca tulisan jenenge ning isore anu ki ora apa 100 kok. Oh ngono Tur ini beberapa bulan yang lalu saya proses untuk menjadi yang terbaik untuk saya sajikan di SMK PGRI 1 Nganjuk. Baru pertama kali digelar hanya di tempat ini. Wah ya. Pak Jiro spot sitok lho nduk kuwi regane. Ya, coba kayak apa? Buka saka saron. Oh, saka saron. Dindangdutke. Ya, dindangdutke. Ya. Coba kayak apa? Yuk, dados.
Walaupun secara spontanitas leh gawe lagu ning nyatane iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwi Jolaras Indonesia, saya yang menjadi ketua terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Iki lagu iki tanpa latihan ning langsung dikumandangke kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak ngiring sambikala ora ana cacar cewete mergo kanca-kancaku ya pendidikan tanpa beda lawan para siswa-siswi ana ing kene ya kanca-kanca akeh lulusan SMKI Surakarta juga lulusan ISI Surakarta. Heeh. Kepala sing ngendang wis dadi dosen ana ing ISI no. Oh ngono ya. Ya ngestoke dawuh. Heeh. Walaupun spontanitas nyatane ya iso digelarke. Heeh. Ya nak. Ya. Kalau sing dene cilik disikke. Oh ngono. Iki sang bintang saka Kediri ya wis kepareng rawuh. Wis. Anak wedok si Niken Salindri. Ya bocah asrata leren. Ya. Oh ngono dungane tetep sehat terus nduk Ken. Amin. Yo, iki enek Mas Mbang sinden kecil. Ngalah, lagi sakilan dhuwure. Ini nduk, ini nduk. Ya kene. Ini nduk. Tuk. Rene aku nyawang kudu ngeblak bae kabutan Gelungan. Jan kaya nyunggi tompo. Sebelum dalu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia Cahayu dialognya bahasa Jawa. Bahasa Jawa saged, bahasa Jawa saged. Oh nang ngono namine sinten? Selo. Sinten? Sinten? Selo. Wedok ki Selo asmane. Selo sinten? Kepanjangannya? Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Wow, Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Ferdiansah nggih. Ya, wah luar biasa. Saniki kelas sekolah teng pundi sekolahe? Sekolah teng pundi? SDN 2 Payaman. SD, masih SD. SD. Kelas pinten? Kelas kalih. Oh, kelas kalih SD. Biasa anakku lanang sing cilik dhewe nunduk sampean. Beh, anakku yo anake Pak Dalang, cilik sak padha kowe. Pinter misuhi bapake. Ora. Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Nduk? Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe, penyanyi ki oke loh, penyanyi ki ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh sinden. Nah berarti penyanyi di panggung wayang atau di panggung gamelan ngoten nggih. Oh. Kok sama nyinden sing ngongkon sapa? Papa? Oh papa Dalang. Oh bukan. Oh anu bapake Yogo Pengrawit bukan? Oh, ibunya sinden? Bukan. Loh, kok kamu Pengrias manten. Pengrias manten. Oh, dadi sampean sing dandani ibuke sampean dhewe. Ibumu sing ndi? Wah, lali nganggo kacamata niku. Wah, ibuke sampean luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mang salam kangge warga masyarakat Nganjuk dan didoakan untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, coba iso bicara dengan lantang atau enggak untuk lantang kepingin do bosok bicara dengan lantang. Kau tak uyui raimu malah diomongi lantang kok. Ayo anu untuk
untuk masyarakat di Nganjuk dan SMK PGRI 1 Nganjuk. Bisa enggak? Karena hari ini ulang tahun SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, bisa enggak? Tak warai ya. Tak warai sampean madhep rono. Aja nyawang Pak Dalang, kok sampean kedanan karo Pak Dalang. Maksudnya kedanan pengen dadi bapake ngono lho. Wah. Yo, selamat dan sukses. Ayo. Selamat dan sukses Untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Semoga kedepannya Semoga kedepannya semakin jaya-jaya selamanya. semoga Semakin semakin jaya-jaya selamanya. selamanya. Nah, untuk Bapak Kepala Sekolah, Untuk Bapak Kepala Sekolah, sama nggak ngerti kepala sekolah namanya siapa? Pak Lukman. Pak Lukman. Nah, untuk Pak Lukman Kepala Sekolah di SMK PGRI 1 Nganjuk Untuk Pak Lukman SMK PGRI 1 Nganjuk. dan para Bapak Ibu guru semuanya dan para Bapak Ibu guru semuanya, Dan para Bapak Ibu guru semuanya, semoga diberikan kesehatan, panjang umur, yang selalu diberikan kesuksesan lahir dan batin. Ojo dawa-dawa. Wae diberikan keselamatan dan kesehatan. diberikan keselamatan dan kesehatan. Amin, amin. Nah, nggih. Badhe nembang napa Cahayu? Selo. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, pakai gamelan atau pakai musik? Pakai musik sama gamelan ya? Oh, enggak bawa dulu atau gimana? Oh, enggak, langsung nyanyi ya? Oh. Pakai mic enggak denger. Pakai ra. Oh, pakai ra, ya. Kalau bicara pakai mic karena dalangnya agak budek kupingnya. Kalau sudah dilunasi agak budek, pakai ra, Mas. Pak Coro. Ya. Tepuk tangan Bando Selo luar biasa. Weh urung nyanyi weh lagi ngerah weh sampean iso nyidem wong sakmene kae. Kabeh madhep rene nonton samian kenek madhep rono sitok nguyuh bae kae. Ya. Ya. Sampean sing marahi nyanyi sapa? Belajar sendiri. Belajar sendiri. Lewat apa? YouTube? Oh, gitu. Kudu tak golekne gedang kudu tak untal kowe nduk. Ya, enek Cahayu pinter ngene iki ya. Biyen aku petuk Niken Salindri pertama kali ya sakmene iki. Saiki wis Niken wis gedene Ranjama. Ya, nembang ya, sing kentil ya. Nembang nyanyi harus pakai joget ya. Oke, siap? Kusuma Wijaya. Yuk. Sekali lagi Bando Selo. Oh alanduk kaya sampean kok ya apal luar kepala. Ngene iki nek aku ora nyangoni kaya dosa hitungane. Ya nduk, nggih sangu sekolah sesuk mriki karo Om Kangko mriki, karo Om nggih. Jenengan nyanyine lagu niki setunggal napa kalih? Apal malih mboten enten sing apal malih mboten? Enten satu atau dua lagu nih? Satu aja. Kalau satu itu 100, dua 200. Pilih nih. Oh satu aja 100 juga gak apa-apa. Oh ini terima kasih. Ini Cahayu. Terima kasih Salim karo Om. Oh sini. Selo semoga besok menjadi sinden yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk nggih. Ya, sekolah yang sangat luar biasa.
Nggih, banter. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, kowe kotangan saya mau kotangi apa to, Nduk? Sukses selalu ya, Nduk Cahayu. Selo. Nah, terima kasih. Nah. Oh, alah nger. Ayo ngono. Aja dikekne bapakmu lho duwite engko nggih othok lho engko. Ora. Ah, mbah nuwun. Ya, jan. Ya, Ya. Iki gilirane sapa? Gilirane Genduk Niken Salindri no. Ya sing diantu-antu lawan para-para utamane bapak kepala sekolah. Ya, ya lan bapak ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Nah, iya Nduk, Niken Salindri diaturi jumeneng ngono pasumbang lelagon kok diatur karo Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disupati musik Mas Joro. Nah, untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu ngono lho. Beda Pak, bayaran. Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu wae panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Ya, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene selo wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Panestune. Jangan pripun sehat. Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kuwi rene wis piro? Kula mriki nembe pindah niki ketingale. Bisa niki ya. Heeh. Nggih ketingale Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi Pak. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Nggih sering niki SMK niki sering Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat bener loh, Pak. Iya. Nggih, benten kali SMK ku, Pak. SMK-mu. Sing dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga
semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kan lho sing melambaikan Nggih tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih, nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang ndak sida sidane. Ampun lho Pak, ampun mikir kula larang lho Pak. Lah ngomong. Saged dicicil niki Oh. Sandri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh ngono. Isu awan kalih bengi nggih Pak nggih. Kaya nguntapil. Bisa awan sore. Nah, kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA jadi lho? sis. Iya masih Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswa. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya ya Pak ya, semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh, Ya. Arep nembang apa manut. Ya. Arep nembang apa terserah karo nduk niken. Ya. Ya. apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Wah sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara dawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagi dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tak dawuh. Wis monggo genduk niki salintri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian Pak. Bawane manut. Nggih. Nek ora kleru kowe bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi iki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun
Lah ya coba. Ya. Tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka melandangan Pace. Ngah WA nembe kecethit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Wah, Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya ngangkatan Rejoso. Ya nak baca nak tanono ingkang rupeda nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya. Yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya.
Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki Pak. Ya ah. Engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh ngono ah. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya ah tandha tresna. Ah yo turut turut. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman menika idola panjenengan Genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih Mbak Niken. Nggih Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Santri pun marem. Sampun. Sampun puas Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek Nggih. pamit nggih Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Wis puas kok Nggih. Heeh, tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula mau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun Pak. Heeh, dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun kangge Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh, nggih. Nggih. Napa lagu napa Nduk Niken mumpung Napa siap? Bu? Ya. Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lha Lintang Asmara. Ah, Lintang Asmara. Nggih. Badhe duet kalih Pak. Nggih, no. Nggih, Sekolah. Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan teng napa to Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten to. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon nggih. Nggih.
Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sapa enten boten. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Oh, dalange mau Saking mriki, sekolah mriki. Nggih, nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oke. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. Ale kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lho karo beliaunya. Anu Pak dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ah ngoten. Nggih. Iya. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat iki aku melu seneng. Ayo. Ngaten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Heeh. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Namung sunggal. Ayo wani ora mau nyanti bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Ayo, wani ora. Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-anan sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Anak ora wani ora. Niki Ayo, lho, Pak. ha iki. Di dalange SMK PGRI satu nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kalau Dirli. Sapa? Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Nganggo o. Oh, apa meneh kangkong. Heeh, Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 bulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Oh iya, Pak. Ayo, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sama apa yang nyapa Mas, mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ya ta? Nggih. Ya dalang. Kali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, njajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo, Suluk. suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai. Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah, ya. Ayo.
Apa seluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketun Trimo lamun kataman sesari Lakawana longso srahing Bathara Ya. Lho, siswa oning SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten Ya badan kok siap menyawamu iki. gak tatap blas Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. ora wani Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mau wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tak wedeni apa karo niken? kata Kata. nggih Contone siji wae. Apa? Ketenarane niken salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki gigrik atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? nggih leres Kowe merasa kecil to? nggih Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gede. Iso wani karo niken salindri. Jenenge kepedenen nek. makane wedi Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Nang Gus. asmara. Siang pantoro Kok fales to, Pak? Hah? Kok fales to? Ora aku. Nah, gitu. Siang pantoro ratri mongap cipta pukulo. Ketak wayang le. Nah, iki nggih kowe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Jokang. Tapi suantene pun toto nggih, Pak. Nah, toto. Mas Bagus. apa, Mas? Dirli. Dirli. Apa-apa Dirli. Ya coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmara.
luar biasa, cah bagus. Wis duwe kendel, suaramu yo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Boh, anggeran wis ora kok berleren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Nggak Amin. boleh. Heeh, ya, cah bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo mik no. Jojo to. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Engko tak warai main dadi maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh, heeh. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya cah bagus. Semangat selalu. Pastinipun, Mbak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso Akbar Handoko. Iya, adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Nggih. Terima kasih ya Mas Firly, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lewes dari dalang kondang aja lali nanggap niken salim. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Mbak. Nggih. Ya. Gondo sapa jenenge? Gondomono. Gondomono. Ya biasa ya. Sudah saling saya karo para sinden-sinden. Ya Pak. Apa? Iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan Pak. Ya, nduk selo ayo nduk, tampil lagi nduk. Nah, iki. Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Oh, besok libur. Iya. Saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Umat Kristiani, selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Ya. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakala mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine dikai jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kowe lho. Aku lho kondang rene jeneng kewane Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. Mbak Niken. No. Kok nano yang ngomong kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Kok aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Ya, nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti, ngerti? Heeh, ngerti. Kan madhep ini dulu kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum?
Sudah, oh ya habis ini ya, habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah, oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Murane apa nih barang? Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasa ya. Terus lagu pop. oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak? Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Di sana kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa tadi? Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa sama? Langgam, Bobo, Papa. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru alhamdulillah Agung. nggih, sugeng dalu Bapak. Ya kalau Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus, coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku Mas kurane. Tahu Gas Agus ya. Ya. Sabira? Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angken kulala petresna datang kendhat saking coba Arewangi tapateni laire tresna kasuci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetane piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas Gugu. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Heeh. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke Mas Gugu. Halo. Jahipong ae deh kayake. Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu. Masa ya tuwega to ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duh, gede dawa. Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angken kulala tresna datang kendhat saking coba. Ayo tangane. Mendek. Bokonge ning mburi ngene, bokonge. Ayo tendang. Pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura, ayo. Kok Hubungane. tangannya rada mundur. Bokonge jentit. Nah, meding. Iki rada mendek. Yo. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula angken kulala tresna datang kendhat saking coba. Munyer larewangi tapateni munyer suci kasarnya talien aku seleramu nyapo mambu dah mambu. Lah ya sing prat-pratmu sapa? Sampai si Bait masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya.
gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, ayo coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Selu. Arepku meko nang selalu panjang umurnya, tambah pinter, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa apa bayaran ya, tapi diparing neneng mamah kabeh ya. Terus semangat terus menjadi sindennya, sering-sering, sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae? Sak jaluke. Kayak ono elep musing anyar kan lho. Ya to Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk Silo. Dadah. Sehat selalu. Miken juga Pak. Nduk, Niken istirahat dulu ya, Iya, Nduk. Pak. Oh, Niken kok nganti goro-goro. Wah, melu aku. Nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspitanala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, biar kuwes lagu Puspitanala Nyidrasmara. Nggih. Spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih. Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono. Ya.
Ngono ya. Lho Budewi Kurniawati terus Wanda dibacotke karo Sidoarjo Okvalika diaturi jumeneng lagune Puspitanala. Oh ngono kagem ibu-ibu guru mengke mbok menawi saged duet lawan Niken Manci gara-gara. Oh ngono ya. Ya. Ayo Budewi terus Wanda kawan Opa diaturi jumeneng lagune Puspitanala gamelan plus musik. Yuk musik Wijaya. Rp500.000 dari Mbak Tia Murti untuk teman-teman Wijalaras Indonesia. Terima kasih Mbak Tia yang ada di Singapura. Tasih tunggal saya prioritaskan permintaan dari Sekarisa Decoration. Ya, sing direkomendasi lagu apa kawitane Sinawang. Sukses selalu untuk Sekarisa Nganjuk. Ya. Saya selamanya ya muridnya saya akeh siswane saya ngrembaka. Ya. Nyatane ya muridé utawa siswane terbanyak di seluruh Kabupaten Nganjuk ya yung bangunannya ya hebat ya ya yo karek telu sindene ngurung jumeneng ya hari iki gek kepruk Mbak Mayang terus Wiwi Irnawati kelawan Mbak Retno Cungpe. Oh ngono ya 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 yo diaturi minangkani pamundhut saka Sekarisa Decoration ya iki saka Kediri ya kepareng rawuh Mas Joko Kedung Malang ya uga assalamualaikum Pak Kangko. Waalaikumsalam. Kawasan Pilang Bangung Yujo Bagor Nganjuk nonton lewat streaming matur sembah nuwun ya nek tak saranke sing adoh-adoh rasah merapat rene mergo panggonane wis ora muat untuk menampung para penonton. Oh ngono Burung sing ana YouTube ya ana YouTube Ini mau mencapai 6.000 lebih pasang mata. Oh ngono Urung sing ana YouTube Sekarisa, yung ana YouTube liya-liyane urung ana ning TikTok. Ya. Pokoknya mencapai hampir 20.000 sing padha meresani pada malam hari ini. Ya. Ya. Coba kayak apa? Ya, niken nganti goro-goro pasti no. Ya, ya. Coba kayak apa? Diaturke. Kawitane Sinawang. Yuk, dados. Terima kasih. Terima kasih, Slendro ya. Dan lagu dek apike kaya ngene pamundhut saka Sekarisa Decoration. Lagune gayeng sing VCS ya gayeng. Oh, Sinawang saka Kadoan. Ya, sawangan mendung mentiung kaya gawe payung, Nduk.